Kowe ku nyapa le atik renu ae. Surah renuh piye, Mbok? Barang-barang iki posisine lagi sulit iki. Pepek aus. Anak wayah SPP. Bojo yo wayah belanjani. Pokoke angel tenan iki. Bang plecit wis tak parani, Mbok. Bang pon wis tak nyanyi, koperasi. Bang titil, kabeh enek sing iso nehi solusi. Wis kabeh ngentahi, ora percaya ora. Mergane yo ngene iki piye? Bingung aku. Ora iso nulungi aku, Mbok. Apa ngene ae? Piye, Mbok? Omah iki didol sak pekarangane. Kok wae dhewe omah ninggale kono. Kowe gelem apa piye? Ya ora gelem aku. Omah-omah blarak. Yo gak aku lek omah ning kono. Lah ngono aku wis tak usaha liya, Mbok. Lek pitung sik lah. Joh, sepine ra mekakat ya ini. Ana wong-wong belas iki udah nyanyi ciri ya ini. Wah, kowe. Ya Bang, baik. Andi ya ini gawat nyari tarep. Biasa wong piye wi? Rambet le. Sore. Piye? Arit ya. Terjanji ya ini kan arit. Ramban oh, sore-sore wayah makan lagi kopete. iki kakean cerita iki. Oh, pacamu netis iki kon ndi? Cah kene yo. Pacaran netis eleman. Kulon kono aku mengke. Terus rokok ndi rokok iki? Rokok apa? Golek utang. Iki pacamu netis rokok ora gabrek iki. Golek utang kalah apa-apa kowe. Rusak. Ya, nunuman saiki. Jancuk lintingan lek pamer hitam lho ngene iki. Yen ndi rokokmu tokno mesti. Iya, arep Kok tutukan takoni rokok aku lek jagat ngene iki medasku. Mumet piye? Aku ki mangke arep ngramban kok tepak men cetuan awakmu. Lah golek utang aku. Iki. Lebih cara rada-rada koyo ngene iki lho piye? Aku ning omah ngarep turu ora iso turu. Ki masane arep magrib meramban. Iya cocok. Iki bejan yo akeh piye iki. Alah mbuh ngene gitu. Minggu lek utangan mek nyek nyang wong aku ngene iki jan. Njung linteng elekno sene. Glinteng-glinteng. Karo jagung-jagungan mening golek-golek apa sing ati sebut sing age becek iki. Wis bicara akeh ngene iki. Aku itu koyo amene iki sik mikir. Mikir apa? Iki carane ampreh lek dia cepet iki lho. Bejan ayo akeh. Tenang. Cara ide ndak ning awakmu. Aku juga kepikiran ngono iki. Aku iki ide. Apa? Diem. Aku ndelok ning YouTube ada eneng bakulan tuyul pemade ngapusi wong iki bakul tuyul no piye? Wah, zaman saiki bakul tuyul. Bakul es krim apa? Susu soda. Mergane aku ndelok ning sosial apa kuwi? Sosial media saka ndi iki? Sosial media ta ya. Sing akeh iki golek duit cepet ki sono kuwi. Kok sapa ngerti ning kene ana sing kepencet nyopak iki pisan. Tuyule dikon nyandinya ATM. Gampang. Ade pasang pamflet.
Oh, Papan nama ning pinggir dalan. siap. Wajib. Tapi aja ngomong wong. Hmm. Engko aku cuma ngajak dukun kowe dada kowe admin. Oh, aku sing admin, kowe sing dukun. Nah, Ya, cocok kowe gemuh kowe Ya putih lek dadi dukun ya to ya. coba nyukum lang linting. Iki bar kok kene iki engko. Aku tak kerambat dhisik. Ya. Kowe karo mikir ngomangku iki engko piye lan piye iki kreniken karo tak sambine mek ramban. Ya. Guys, eneng penemu, kowe intine pamflet ki wajib. Kowe dadine kok wong-wong sing moro iki kan percaya. Piye? Ya, Oke. cocok kowe. Oke, siap kowe. Oke, deal. Deal. Aku ngerambat dhisik. Ya, saya wengi timbang wedhus munjenang nih engko. Rong pan. Alah, ndar kok gowo nih tinggal mor kene aku. Sing macak necis kono kok. Reke. Iya. Arit. Kowe. Ya lah ono. Aku yo arep balik niki mumet golek utang ra. Iki tenan lho iki. Ya tenanan nih. Becean saya ngoyak kok. Beda starter ira kenek iki piye iki. Muni. Ngerambat dhisik, peduse jelek makan. Lihat to. Wengen mek ramban. Sak. Amre sugih iki. Rudi mang ya. Soalnya kakek rekek. Tole, sing wedok dragon. Bintang mana sing akeh. Sugih. Makan sindah. Dican akeh, iki bintang babar-babar kono. Ndak mampu juragan mulai kok bretek ngene iki. Dino ngramban makane kowe ora turu iki. Repot. Mangan sing akeh bintang lemu iki didol. Dican kowe pikir kok. Ngelu ning das. Ramban wis oleh. Pamflet tak cepane ndiru diken mang cegat kene jalan tol ndekne teko. Par. Piye? Tekomu kasep. Kowe ket mang iki rada bengi angel iki. Ya tidak. Ya iki Nget tok. Ayo dipasang. Ide mahal sido dipasang iki. Iya, karo engko wis bar masang kan ade nggih wis wong percaya kuwi. Oh iya nggih nggon kudune. Kuwi aja ngulang-alih ae lho. Ini wis kadung Ngendi galare. kadung jero lho iki cara modal akeh lho ngene iki. Walah ya siap lah iki, Bang. Iya. Iki adsen dia iki. Pak Maku ki. Kene. Aku. Sik endi ta? Nda. Apa ya? Paku iki lho, Kak. Ready. Ya, apa kurang tepak ya tulisane iki? Hah? Pas, Bro. Ya, wis pas wis ngono. Nyarep bakul apa bakul anu, tuyul. Setok anu. Spring. Pokoknya dipalang gitu. Oh, lagi sanggrangan ta? Iya. Oh iya. Mergo lek mek ngene tok, wong-wong ki Micak biasa nih. iya, liwat tok yen ndak ro. Lek dipalangi kan mesti mati. Iya, modelnya kan wong saiki wis seleb kabeh ta. Nah, Iya, cok ngono. siap. Ya, pokoknya dipalangi dalan. Kowe kudu oleh pelanggan siji kok. Oleh iku pokoke nyata ya oleh.
tak jegone anu kayu yo. Araya. Rin. Arane rono lho. Dadi kan dipalang di. Wong Ngene. ora iso liwat. Ngene. Iya. Nyolong pring ya pindah ya. Colongan pisan iki. Sapos. Bisa nyurung dia model kok. Awate colongan. Oh iya. Nah, ini ki pas. Wong liwat mesti mandek. Pasti ya iki. Mesti bakal. Cocok toh? Cocok. Oke, kayak dhewe ya siap-siap. Siap-siap. Iya. Oh, seragam ya. Seragam peralatan, laptop gen toro. Oke. Yes. Oh iya alatnya. Mesti pegel ya wong. Calon nih. La ilaha illallah. Tenan to, sepangga enek kendala. Ini ki sapa menungso kurang toto masang ngene kan. Oh, alah iki masalahe, Mbah Ceper bakul tuyul. Iki tenan opo piye? Mbah Ceper bakul tuyul. Sik to. Ah iya ya masuk iki. Setelah tak pikir-pikir enek bener juga iki. Tapi kok masang pamflet tuh sampai kaya ngono, palangi. Nah, tanraman. Tapi yo ora nek salahe lah tak jajale tak anu. Kemungkinan omahe iki sing masang. Jajal aku tak takok-takok yo minimal masih ora tuku ya takok-takok dhisik lah. Mbok menawa iki kena ke solusi. Muga-muga enek sing roh lah aku turut kene. Angel men iki dalane yo. Nek wonge apa ora iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Leres mriki kulaan tuyul, Pak. Oh nggih, Mbah Ceper. Tuyul Mbah Ceper. Nggih, Mbah. Nggih. Monggo. Kinara. Alhamdulillah, sida cedhok. Solusi. Nggih wonten sing saged kula bantu. Anu, Pak, kula niki kehidupan kula mboten tak jelas. Nggih. Napa-napa sarwa kirang kula niki pengine nggih hidup layak atas lare-lare napa sederek-sederek. Kula gampang tinyaki lare-lare niku lho, Pak. Walah gampang nek niku gampang, Pak. Napa leres enten solusi niku? Solusine teng mriki gampang pokoke. Tapi jenengan nginum sik niki. Toyone niki. Niki syaratnya napa? Mboten niki namung damel suguhan mawon niki. Oh, alah nggih Nggih. ngoten nek. Jenengan Mboten bayar to niki? mboten. Seger Mbah toya mriki. Oh alah nggih niki. Lek kula teng jenengan niku Mbah napa? Lha ki Mbah Ceper niku teng pundi? Mbah Cepere niku Oh, enten ruangan Tasik. tem. anu niki tasih medal, mengke kula telpone tiange. Oh, alah nggih nggih. Terus niki masalah luh kesain jenengan nggih pun kula bapakne jenenge pun kula proses niki. Nggih. Terus mengke masalah tuyul niku renane kathah. Oh, ngaten. Nggih. Terus niki jenengan kedah bayar admin riyen. Mergo kan niki biaya admin damel proses persyaratan jenengan wau. Oh, ngoten niku nek speke tuyule umpami nggih, Pak. Kula ngingu seminggu kedah ngemiki napa mboten? Oh mboten nek niku, mboten sang ngemiki. Mboten sang ngemiki sing tuyul niku. Oh, ngoten. Tapi nggih kedah dilenggarne mawon. Oh, alah. Kersane padha mik piyambak. Oh, nggih. Nek jenengan sing ngemiki mesakne mengke. Ngentene anu to, Napa? susu mendo niku niku. Oh, Mboten gadah kula nek bojo anu duka teng tasik teng luar negeri niki. oh alah nek susu sing gadane bojo niku biasane mboten tak doyan nek tuyul saking mriki. Oh, ngoten. Doyane sing susu-susu pados piyambak gadane tangga ngoten niku malah. Oh, ngoten. Nggih. Nek niku mboten kok tuyul kula mawon nggih. Ngersakaken. Lho doyan malah. Lah, Dah nggih sinten to Pak sing mboten doyan. Susu tetangga ya.
pancen oh iya. Tapi anu, ngoten Piye? ngeten mawon, Pak. Kula niki selak anu, masalahe untung yo enek solusi sing gampang dilakoni. Jajal lek kerja yo remuk eneng Kerja nek kesel saiki mir. kesel. Yo wis lah ono saurunge ning nggon admin iki engko cukup ya tak telepone sik. Terus mari ngono sampean moro ning gone Memang gak nek Mbah Ceper ya. Tak telepone. Soale iki wonge suwi, Bu. Mare Nggih, nggih. lek wayah sore iki biasane makani lho. Oh, Uyule iki. oh ngoten niku kok kados medo to Pak ngeritne napa? Soale sik tianu, piye jenenge? Tingon dhewe, urung didol, dol lek wis didol wis gampang kuwi engko wis. Kilenggarne los. Sampean Nggih. Mbah Ceper. Cek tak telepone. Wis dino blek buka TikTok. Tapi ki mang rumah saku ya ning pelanggan tapi kok urung kok. Weh, ki nang telepon apa ya? Ini caranya mijet ya, itu lali ya. Enek wong. Halo, Mbah Ceper. Halo? Ya? Iki enten bayar. Iya. Gentang ora. Gentang kan rene. Oke. Nggih. Kula anu teng kene jalan langsung lawan. Iya. Tak anteni. Nggih, sama dengan. Nggih, monggo nek wonten kula anu terima. Mbah Ceper. Sopo? Admin. Ya, gentang 3000. Ternyata kok ini selanjutnya misalnya awakmu kan untuk hasil kena bulan ya. Ya amin. Sampean le? Kalau nunggu kono. Leres Mbah niki jenengan niku bisnisan. Wah, ora kliyo. Cocok. Tebak aku kan mang pas. Enek wong arep rene. Wong siji kuwi gagah dhuwur. Gagah wong Mbah awak bececeng kaya Piye iki mangke wis di krenae piye ning admin. yo jelas nih Mbah. Nggih. Aku basa yo ora tau. Yo opo Mbah. Campuran mboten apa-apa to. Ah, ora apa-apa. Wong pun dijelasne teng Pak Admin. Sanjange nggih. Kelanjutan ini ku urusan kalian jenengan. Lek admin namung damel perantara ngoten sanjange. Oh, ya admin wajib. Ning kene Oke. persyaratannya rodok wangel maksudnya. Iki sama rene butuhe tuyul. Cara dana no sepiro. Kira murah mawon. Iki mergane cara jenis akeh. Iki Nek sing murah-murahan mboten wonten, Mbah. delok-delok sampean kok kegunane tuyul ki ning bidange ning opo ngono? Ya, bidang perduitan lho, Mbah. Perduitan. Masa ya lho kok bidang persawahan iki mau tani opo piye. Ngono, Mbah. Ya niki Bloko Sutomawon, kula pancene kepejeng niki. Sik tak jelasne ya. Nggih. Sing murah Nggih. iki rodok larang titik. Iki yo sak ndure iki. Iki sing paling larang dhewe. Oh, layak kok batik ngoten lho, Bu. Anu. Lek sing iki kok bulu. Asalku lah golek biyen. Iki konjang. Iki guyangan. Iki kondoli. Niki tuyul apa begenggek, Mbah? Nggih. Turut komplek. Tuyul asli. Saestu niki. Ya memang persyaratannya kudu turut komplek. Jadi aku ki Oh, jelajah ngoten kok ya. komplek-komplek iki Oh. yo per komplek iki nggawa siji. Oh, ngoten niku nggih kalih anu, Mbah, nggih. Kalih servis napa nggih? Ora nang servis le. Ning kono. Iki ngene le. Nggih, Mbah. Timbang Nggih, saya Pak. suwi, saya jeru, Nggih. saya kedawan-dawan critane. Sampeyan tak kei iki. Maksudnya niki lah sanjange niki rada larang.
iki kanggo awakmu. Mergone aku ki ke wajahmu ki aku yo ora asing, kowe ki koncoku sing ning kono mbiyen isih koncone nek. Oh, nggih, ngoten nggih. Dados Jadi tak kei iki. oh iya. Koncone. Nggih pancen ora sembarang. Jenengan niku sanjang niku sanjange koncoku. Jenengan niku nggih kancane tasik kancane malih niku. Lah, kancane kanca kula niku tasik gadah kanca malih, kancane jenengan ngoten. Dene aku sing Aja sethuk sampean, Mbah. Aku ki urip peteng tenan. Hei. Tanganmu rek selandan ora dikon ngerokok kok ngerokok. Walah, niku kula kinten nek suguhan, Mbah. Syarate ora ngono ning kene iki. Nek ngoten nggih niki mawon, Mbah. Tapi nggih ngapunten kula nyilih rek. Kelas kula nggih pancen niki sing boten rena-rena rek niki alami. Walah rokok iki kok ya ora dine. Timbang cekakekmu lho. Pangan dhisik iki. Napa Mbah niki? Iki ki termasuk persyaratan. Oh, persyaratan enten kaitane kalih tuyulan jenengan Iya. iki. Timbang cekakekmu. Lah kene iki terus syarate. Timplok. dimplok tipamah. Oh, alah kaya dokteran barang iki. Tabib apa bakul tuyul iki. Engko bar mangan kuwi ngerokok iki. Ngoten. Iya. Wis kok pangan to, Kemang? Sampun. Rokok iki. Oh, berarti oleh ya rokok. Wis sampun Mbah niki sak rehne. Ra kesusu le. Lah napa? Iki. Diombe sithik. Napa to Mbah niki? Wis to diombe sithik. Ngapunten, Mbah. Kok anu kados toya kembang to niki? Arben. Oh. Nggih sampun kula tak kepareng niki sampun. Sik. Sarehne sampun. Anu niki kula beto. Wigan sik, engko persyaratannya langsung tak kirim yang main sampean. Engko ya, Kula tak nyuwun pamit. Lali WA. Oke, Mbah. Yo lagi. Ampun, Mbah. Iya. Dukun seper itu goblok ora ngerti wong elek tak colong sing larang dhewe.